Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margalayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati ya. Bagong kok iso mbeker. Iki nek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mana? Ngapa? Duduk. Duduk kok dudu. Piye? Nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Tak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Terus? Kedhak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku karo Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, kudu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki Pati, lah malah marang krek, mati. Iya, ora, Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya wajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gang. Ora usah izin. Antel mencelat kowe.
Iya. Sengkune. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebabé ra munggah? Nginjen roke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa sengkune? Kita jepitane. Sengkune Dalem Pak Guru. iso nyanyi. Saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama? Roma Irama. Coba nyanyi lagu Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantel tak buandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Pak Guru. Yang ini apa namanya? karo joget. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandeg bandem kowe.